Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fid-dharain. Amin ya rabbal alamin. Coba kita koreksi lagi yang kemarin yang mana sahabat Abu Bakar. Kita koreksi lagi sedikit. Ya kalau referensi kitab-kitab liane lah bro. Shahifah 12 masih ya sebelahnya. Wa'an ummil mu'minina, itu kita koreksi sedikit. Lanjut ceritakan sangking ummil mu'minin. Kenapa disebut ummil mu'minin? Karena akhirnya beliau menjadi istrinya Rasulullah. Aslinya ummil mu'minin akhirnya kan Ummu Salamah. Ummu Salamah itu nama aslinya Hindul bintu Hudzaifah. Ya, saya ulang. Kenapa disebut Ummul Mukminin? Karena memang aslinya menjadi istri Rasulullah. Kebetulan kenapa disebut Ummi Salamah juga? Karena dulu mantan suaminya namanya Abu Salamah. Oke. Biasa kan umpamane Pak Asep dari bojo umpamane jenenge sapa? Pak Usep. Kelaren ibune dhewe Kelaren. Nah, Pak Usep kan kancaku nang SD. Sapa ibune? Nah, ibune biasa diundang Bu Usep ngono lho. Ya karena Abu Salamah suaminya, maka istrinya dipanggil dengan Ummu Salamah. Nama aslinya kan Hindun binti Hudzaifah bin Mughirah. Ya. Namanya Hindun binti Hudzaifah bin Mughirah. Ini termasuk istri Rasulullah yang janda tapi cantik. Cantik. Sampai-sampai Sayyidah Aisyah pernah memuji si Ummu Salamah ini. Dengar orang kaya sing diceritake jering ngene-ngene, jering ketone kok lebih dari yang diceritakan. Pernah sampai berkata seperti itu. Jadi mulai disebut Ummul Mukminin, kabeh garwa-garwane Kanjeng Nabi mesti disebut dengan Ummul Mukminin. Pokoknya nanggon kitab-kitab hadis biasanya seringnya. Kalau penyebutan Ummul Mukminin itu maksudnya sapa? Garwane Kanjeng Nabi. Sing kebetulan si beliau ini ya namanya Hindur binti Hudzaifah bin Mughirah. Nah, garwane Abu Salamah ini wafat ketika perang Uhud. Ya. Karena istilahnya wong ayu lah ya, wong ayu ditinggal ninggal garwane sing antri luar biasa. Burung pedhot idahe wae aku sing wis ya istilahnya memberi rambu-rambu ngono iku. Ya, arep ngelamar tapi semua ditolak sama orang sing ditompo. Sampai sahabat Abu Bakar pun pernah mencoba untuk melamar ini ya. Tidak mau juga sahabat Umar. Terus akhirnya bosok Kanjeng Nabi sing ya dengan memang perintah Allah, akhirnya diikut marhaban Kanjeng Nabi nggih gelem lah kamu ngerti muka Kanjeng Nabi cah. Dulu masalah itu mergo nek Kanjeng Nabi kan mesti orang berkonuruti nafsu. Intinya Kanjeng Nabi kan memang perintah Gusti Allah. Akhirnya menjadi istri Rasulullah. Dan ngerti itu, jadi tak golek-golek iku barang apa referensi kitab liyane. Ya walaupun ngaji ini kayak kebut-kebutan tapi ya tetap ya muga-muga bisa dipertanggungjawabkan ngono lho. Kepengine ngono aja ngasih asal-asalan. Mulane kulinder kadang ngasih aku jengking rasane. Masih gelem ngantuke ya Allah Gusti. Mulane kadang bengi melek tangi krungu sampean deres begini-begini. Ya kadang kalau niliki meneng sedikit rapat meneng turu tangi meneng. Nah wis tuwali turune ora angler kaya sampean. Ngono ngesuk sampean jajal nguru-nguru tahun jajal. Ya, kaya ora rasane. Qala ngendika sapa Ummul Mukminin. Kanat ana iku la tuzafu ora didhawuhake itu di istilahnya si istri diberikan ke suami tadi loh. Belum langsung diserahkan la tuzafu. Cara wong yen didhawuhake bil Madinah dalam Madinah sapa jariyatun
ya bojo wadon gampangane sing wis di kobil tu ila zaujiha maring bojone jariyah hatta yamurra, ya dulu tradisinya seperti itu, hatta yamurra sehingga melaku sapa zauj biha kelawan jariyah fil masjid ing dalam masjid fatu sholli mongko salat ya sapa jariyah fihi ing dalam masjid ya. Nah, kalau ketika sapa Abu Bakar sahabat Abu Bakar tambahane sahabat Abu Bakar iku nambah wa hatta yamurra biha iku lho. Ditambahi pengendikan sahabat Abu Bakar wa hatta yamurra biha. Cuma terus diselingi karo komentare perawi ini. Kala ngendika sapa rawi arahu nekodake loke ampun bal-balan temreko loke ampun bal-balan temreko ya. Jadi terus si perawi ini ketika ngene arahu nekodake sapa perawi hu ing wilangane salate lho. Berapa rakaat tadi kan cuma fatu sholli. Tadi fatu sholli. Lah bilangan rakaatnya berapa? Bilangan rakaate kala ngendika sapa perawi ini meneh rakaateni rong rakaat ngono lho. Insyaallah seperti itu. Nah, terus iki isi apa? Pengendikannya sahabat Abu Bakar melanjutkan dari pengendikan, artinya yang dicuplik di sini loh. Ummul Mukminin tadi mengatakan bahwa pengantin putri belum diserahkan ke pengantin putra sampai dia melewati masjid terus sholat nang masjid ngono. Sholat nang masjid. Si pengantin putri jamaah nang burine ya. Dan wa hatta yamurra iki sing pengendikan Abu Bakar isine iki. Wa hatta yamurra lan sehingga liwat sapa zauj biha kelawan jariyah ngliwati ala azwajin nabiyyi ing atase pira-pira garwane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai seperti itu ya, sampai melewati istri-istri Rasulullah yang intinya fayad'una mongko padha ndongake sapa azwajun nabi. Azwajun nabi itu jodohnya nabi berarti putri. Kok yad'una ya memang tafsirnya sama ngono, tafsir jajan yad'uani tad'uani. Aduh tafsir kepriwe, aduh tafsir kelas kesuwen ngono lah ya. Lah men kon ngerti maksudnya ya. Ndongaake sapa azwajun nabi ngono tafsir kembar jebule ya. Cuman kan cara iku karena sudah melalui proses Islam. Laha maring jariyah. Jadi betul-betul sakral luar biasa ya. Istilahnya dipertemukannya juga setelah jelas-jelas melewati masjid dan sholat di dalam masjid. Di samping itu setelah melewati istri-istri Nabi yang maksudnya didoakan oleh istri-istri Nabi. Terusnya insyaallah sih wis lah ya. Terus wis iku sing manten gadhok wingi kala Abu Bakar niku janin permasalahan nggih. Jadi isi pengendikane sahabat Abu Bakar iki termasuk neruske ya. Cuplikan sekang hadis iki kan ora satu kesatuan dicuplik sing ngendikane sahabat Abu Bakar juga yang masih terkait dengan pembahasan ini, yaitu di samping ya si calon pengantin putra dan pengantin putri terus sholat nang masjid itu bariku juga sampai melewati istri-istri Nabi dan didoakan oleh istri-istri Nabi mau. Itu tambahannya sahabat Abu Bakar. Cuman terus komentari perawine itu dari sisi sholatnya berapa rakaat iku ngono ya. Sampai berapa rakaat sholatnya, apakah 10 atau berapa, ternyata jelas dijelaskan 2 rakaat ya. Sing apike nek wis genah arep gawe acara pengantinan dianjurkan untuk membuat walimatul ziwaji, boleh walimatul zawaji, kedua-duanya berlaku.
utawi iki iku walimahe rabi pengantenan, resepsi pernikahan. Yusanu den sunatake lil mustati tapi kanggone wong kang mampu, ya, mampu mestine secara finansiale apa ayu 5 yen to gawe walima atau resepsi, apa ayu 5 yen to gawe resepsi. Sapa mustati di sini, mustatinya itu maksudnya pengantin putra, ya, pihak keluarga ini biasanya wong isi anak biasanya wong tua lah sing ngetokke. Tapi sayangnya saya ini kehidupan dalam satu rumah pun sudah diibaratkan sendiri-sendiri. Kenapa? Kalau ada acara hajatan, kotaknya ada tulisannya pengantin, begitu ya, lucu banget. Itu termasuk tanda kehidupan sekarang sudah nggak seharmonis dulu, betul. Dan gak ada acara seumah, anak-anak gede pun tetap siji sumbangan go pengantin, iki sumbangan go, yang tadi kelas siji ngapa? Itu pada karo membuka aib semuanya. Wong tua karo anak hitung-hitungan, anak karo wong tua hitung-hitungan. Mbok lu patut-patutnya. Kalau kita simpulkan mbok, tapi ya benar boros sih. Mungkin niatnya sing orang ngono, kita apa sing suudon. Ngono bae kita saja yang kita salahkan, ya. Tapi secara normalnya ya ora usah tetap ngono, ya. Terus gawe kotak sih juga ora usah ditulisi ngono. Ya perbutak. Nah itu berarti kowe sehitung-hitungan karo anak sing anak karo wong tuane, mestinya jangan, ya. Ba'da dukhuli dalam sausnya bisa jadi kelawan bojo wadone mustati. Lucu ya, tapi nangkene ba'da dukhuli. Karena tradisi di sana beda dengan di sini, nggih darani. Di sana itu kalau sudah qabil tu nikah dan memang betul-betul perawan, itu sebentar. Pengantin putra dan putri disuruh di kamar dulu. Ya tinju itu. Bener perawan baru sah. Memang kayak gitu. Kok darani lucu? Nyata seperti itu. Memang tradisinya dulu kayak gitu. Sampai nak sing ngono paham, nek kan ora paham ngaji mangkat kari, nek kene guyu, mau banget lho. Iki nyata, iki bukan lucu kok guyu. Ora paham antara mana yang harus ketawa sama yang enggak. Bukan, ini bukan lucu, nyata, ya. Iku sing guyu batal wajib ora tau ngaji nek sore, tak joge kok ngerti, jarang ngaji. Nyata iku ora lagi lucu malah diguyu. Belum paham antara si kudu juga orang, ya. Nyata itu dulu seperti itu, ya. Jadi setelah akad nikah selesai, pengantin putra dan putri disuruh masuk kamar dan istilahnya biasanya kan wong jenenge akad. Saya menikahi kamu berdasarkan karena kamu perawan. Lah itu terus di bener-bener bener perawan ya wis. Nyata itu seperti itu. Kalau di Indonesia kan enggak tradisi kayak gitu. Perbedaan berbeda sekali. Mulane istilah walimah dilaksanakan setelah dukhul. Kok sampe dene ono walimah kok wis ngono adis kepriwe ya. Itu mah kayak gitu tradisinya. Mun dari diri sampean apa? Dukhul maksudnya wis sah nikahi, bukan dukhul mah dukhul temenan. Ya, bahasanya seperti itu. Ya, bahasanya seperti itu. Jadi jangan kaget kok walimahnya setelah selesai melakukan hubungan antara suami dan istri, ya. Itu maksudnya. Orang salah duga bahwa dukhul ini memang benar-benar dukhul, ya. Tradisinya seperti itu. Kalau di Indonesia kan ya, jadi walimahnya itu setelah akad nikah selesai walimah. Bahkan kadang tempat yang untuk acara itu sudah ditata sedemikian rupa walimah plus akad bareng biasanya ngono. Nek tradisi Indonesia bedanya seperti itu, ya. Wadhalika utai mengkono-mengkono walimah iku bidak watiman kelawan ngundang wong yasha kang ngarepake sapa mustaqi ngarepake min ahlihi sing dikarepe diundang min ahlihi saking keluargane mustaqi wasdiqaihi lan pira-pira kancane mustaqi, ya. Jadi jelas yang diundang keluarga, saudara-saudara dan yang ingin diundang memang. Jadi walimahnya dilaksanakan setelah
pembuktian tadi melakukan hubungan secara suami istri ya. Wa yustahabu lan den anjurake atau den sunatake apa ayat wa yen to ngundang sapa mustati al fuqara ing pira-pira wong fakir. Mandan sekeilang alhamdulillah kayane biiznillah lantaran apa ngombe apa jenenge minyak hijau siapa jenenge minyak hijau but 3 tetes terus mandan iki reda alhamdulillah ora pati nemen banget ya isi tapi ndak begitu banget burung situ tuku pil esek nah berkurang wis mau kae sing sore kerasa wis mulai berkurang alhamdulillah ngombene pas sahur kayane mambengi ya alhamdulillah. Pancen jebule sudah banyak yang membuktikan watuk-watuk mandan mending. Ya biiznillah sekali lagi mbok kelalen. Arep sesektine Ibu Ida Dayak ya tetep biiznillah. Ya, kabeh izine Gusti Allah. Ya, dianjurkan lagi orang-orang fakir juga diundang, jangan sampai orang fakir terlupakan kalau bisa. Wala takuna yustahabu an takuna sini. Wala yustahabu lan ora disulatake cara sini. Ya. Apa antakuna yen to ana apa walimatuhu walimae malah ora wa yustahabu dingursit ngatofe meng yustahabu ngono ora ayat wa tapi wala takunu bae wala takunu ngono lan ora ana apa walimatuhu resepsine mustati iku khosotan tertentu bil aghniyai kelawan pira-pira wong sugih jangan cuma orang-orang kaya saja yang diundang ya. Di anna nabiyya karena saat menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qadnaha. Jadi dereng-dereng mau boleh maknane dukhul memang dukhul temenan nggih. Saya kan agak riku nek maknani hal-hal yang seperti itu jadi tak ngono iku maksude lah ya. Kadang ora enak bae ya karena ada anak-anak yang masih di bawah umur. Jadi saya ngantisipasi hal-hal seperti itu ya. Kata-kata yang kurang pantas kadang kadang hati-hati benyong isi kadang kelabasan kalingane sagede-gede kabeh kena kok. Karepe lho, karepe sagede-gede deh arepe kelabasan bae. Nggih, jebule isi ana bocah sing kaya royan, kaya ikan isi urung umur lah ya. Jadi kurang pantas nganggo bahasa-bahasa sing ndak pantas untuk umurnya ya. Jadi kadang kelabasan ya nyuwun sewu sing anak-anak ya ada karo-karo ora apa-apa sementara. Daripada aku kadang sing gede jadi si paham sing cilik ora paham ya ora apa-apa kadang nek kelabasan nyuwun sewu bae lah ya nglarang mandalika saking mengkono-mengkono khosotan bil aghniyah karena Kanjeng Nabi memang betul-betul melarang dalam acara walimah yang diundang cuma anak-anak orang-orang kaya saja biqaulihi kelawan dawuh Kanjeng Nabi bi ta'amul walimati iku saelek-eleke apa ta'amu panganan ta'amul walimati utawi panganane resepsi ya. Jadi hidangan resepsi itu hidangan yang paling jelek apabila yud'a ya kang diundang ilahi maring taam sapa al aghniyau pira-pira wong sugih tapi wayutra ulan ditinggal ora diundang maksude sapa al masakinu pira-pira wong miskin ya. Masakinu miskinun jamak taksire masakin bukan jamak muzakkar salim. Faman mangkotai sapane wong lam yakti kang iku ora teka sapa man. Ad-da'wata ing undangan resepsi pernikahan. Faqad asa mongko teman-teman duraka sapa man Allah Gusti Allah wa Rasulahu lan utusan Gusti Allah. Yang menjadi dilema itu zaman sekarang acara-acara resepsi pernikahan banyak sekali yang sudah tidak sesuai dengan anjuran syariat iku jane masalah. Tapi kadang karena kita hidup di masyarakat yang istilah bineka macam-macam ya itu toleransi itu yang memang harus dikedepankan akhirnya ya bukan kita mendukung adanya mungkarat di acara resepsi tadi bukan ya karena akibat belakangnya kurang baik kalau kita nggak hadir betul jajal sampean pamane ya tonggone sebelah persis gawe acara hajatan ya ngundang sampean jelas wong tanggane bahkan kadang ngejak sampean kon melu ngrewangi tapi ada acara yang istilahnya secara syariat dianggap sebagai kemungkaran sampean rangeton yo ngono titeni ya sampean cengep-cengep kecemplung nang sumur kawus ora mungkin terus
tulunge ora. Masyarakat itu sering istilahnya ngono iku diingat-ingat sampai gampangan kiamat kurang sedetik kayaknya. Kena banget apa? Banget toleransiku di masyarakat sangat penting, dibutuhkan banget ya. Jadi sampean sing ngesuk nek hidup di masyarakat ora percaya ngendikane Gus Badewe. Kayak Kiai Maimun Zubair, kayak kelas Kiai sing wis genah cara sampean saiki niku tokoh-tokoh masyarakat yang agamanya wis bagus banget lah. Syariat juga paham banget, bahkan sebagian mengatakan beliau itu wali gampangannya itu tidak pernah nggak hadir ketika ada undangan walimatun nikah atau walimah apa jenenge pernikahan ya, dikarenakan adanya acara kemungkaran di situ tetap hadir, tetapi ya orang terus mumpung sisa nggak terus terlibat, itu hadir karena memenuhi undangan tadi ya. Jadi sampean zaman saiki nek ngasih orang nekani wis diomong sok suci ya, kapanane tak lempar karo najis men kon sesuci sisa ya, upamane ngono iku temenan dicatet panang masyarakat. Sampeyan urip nang masyarakat kudu bisa ngomong karo masyarakat ya, kalau bisa setelah selesai ngono mungkin nang pengajian atau apa ya, intinya mengajak mereka-mereka yang mungkin kepengen gawe acara hajatan ya, dimulai dengan yang istilahnya aja bentuk kemungkaran lah. Mungkin apa cenderung yang tidak ada kemungkarannya mungkin hadroh, mungkin loh hadrohan ngundangnya hadroh sing kalau bisa grup sing kira-kira ora campur aduk. Artinya campur aduk ya ono hadrohe ono origine itu biasanya terus tambah meneh juga. Kok akhirnya terus Mas request rondo kempling biasanya kayak gitu akhirnya. Nah yo kok aku wong sing hadroh biasa kadang dingonoke nyun saya mboten saged, grup saya langsung kayak gitu kesuwen namanya ora patrape lah ya. Jadi alat hadroh kok di nggo lagu ngono iku jan ora pas banget ngono. Terus terang pe grup ulang ngomong nyun saya mboten saged ngono, ngomong mboten saged. Lagu kok aneh-aneh temen. Ya. Ya kenal dunya macam-macam banget wong isine ya. Jadi orang yang tidak mendatangi undangan resepsi pernikahan itu dianggap asallaha wa rasulahu. Oke. Tapi nek sampean bener-bener pancen kepengin jaga temenan sih ya monggo ya. Tapi ya iku akibatnya sampean kudu ngrasake dhewe. Ya, saya ingin sebagai orang mukmin yang lurus, saya enggak mau itu. Sampean karo kelas Kiai Maimun iku ngalim ndi? Cara kepekeng ilmu kepek ndi? Ya. Ya ndak, saya enggak masalah kepek atau ndak kepek. Saya ingin lurus saja, ya monggo. Sampean duwe anak ngesuk ngadake resepsi. Ya iya, ya ngono ditanya langsung ngrewangi hebat. Dibales modele kok wong nang masyarakat iku, ya. Wajib bulan wajib alaihi ing atase mustati apa antakuna yen ana apa walimatuhu resepsine mustati iku khaliyatan sepi minal mukhalifati mukhalif dijamake mana salib mukhalifat isim fa'il saking pira-pira perkara kang nulayani ya nulayani asyariyati kang basa syarat, artinya secara syarat itu menyalahi gampangannya, harus tidak ada seperti itunya. Contoh kastilatir rijali kaya campuri pira-pira lanang bin nisa iklan pira-pira wadon saged mboten teng Indonesia kados niki ndak bisa ya ngono. Sampeyan gawe acara hajatan khusus tamu putri, khusus tamu putra, ono satwa misisan katakanlah ono apa sekang pihak keamanan sisa ya ngono lek bisa angel zaman saiki ya. Lah ya umpamanya setelah itu ono pade-padene terus ketika mereka tamu ingin pamit biasanya kan munggah panggung terus njaluk lah kok sing difoto lah wis angel lah pokoke angel ya, minimal lah secara maksiat yang kebangetan kayaknya ya orang mending ngono tok paling, kecuali nek mau ya ngundang apa organ sing artis siran duwe pakan lengkap itu paling sing marake ya. Yang berikutnya termasuk mukhalifat wastimali alatil lahwi lan gunakake pira-pira alat lelahan al muharramati kang diharamake. Contoh kal mizmari kaya seruling wal autari lan
gitar ya, mizmar, autar gitar ya. Itu berarti kalau umpama manggil Orjon Tunggal Atma itu kan sama ya, sama. Nek masalah alasannya haram, alasan haramnya apa? Karena mudah atau menjadikan kita tidak ingat kepada Allah. Hadron beda kok ngono, hadron itu nek anu wong-wong sing istilah menikmati lagunya tok ya rakyat pangeran temenan berdua ya. Jadi tergantung orangnya. Tapi ya nek sing iki kan nyata, alat musiknya juga sudah dengan sendirinya ketika kita mendengar langsung enake sekang alat musik iku. Biasanya terus kelalen karo pangeran. Ya. Nek hadroh ngono jajal aku takon, sampean nek nabuh hadroh alat siji tok enak mboten? Dan dari awalnya kan enggak haram itu masalah. Permasalahan. Kalau gitar kan wis enak dari awal. Itu masalah. Suling duanake sepisan ben wis ana suara enake. Tapi kalau hadroh satu aku rumus A ya ngono semarane ngono ana wong ngomong enak ora. Ya ora enak. Ya ngono digabung rumus B tembe ono ya. Kalau gitar satu kan sudah otomatis ya. Mulai diarani apa? Alat telahan, alat enak-enakan ngono. Fan Anas bin Malik mongko den critakake sang sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Apa? Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iqra'a ningali sapa Kanjeng Nabi atau mirsani sapa Kanjeng Nabi ala Abdurrahman bin Auf ing atas sahabat Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu ningali asara sufratin ing apa jenenge bekas sufra iku maknane kuning-kuning jane sing warna pucet iku lho ya, warna pucet ya wong biasa nek cara wong India kae ana kaya kunir kae tapi nek iki khas nek nang pengantenan iku lho ya. Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi mahada ma iku apa hadza utawi iki asar lho wis siapa kowe Qala jawab sapa Abdurrahman bin Auf Kanjeng Nabi ini tazawwajtu imra'atan Kanjeng Nabi satemene kula iku tazawwajtu rabbi kula imra'atan ing wong wadon ala wazni nawatin ing atase sak timbangane klungsu kurma kula bar nikah min zahabin saking emas nikah Kanjeng Nabi mas kawine nggih sebutir niku lah emas. Oh Kanjeng Nabi langsung kala ketika sapa Kanjeng Nabi barakallahu lakan. Muga-muga berkah sapa Allah Gusti Allah lakam maring sira. Terus Kanjeng Nabi ngendikane piye? Aulim gawe walimah sira walau bisyatin senajan kelawan wedhus. Buatlah acara ya syukurane gampangane walaupun cuma menggunakan kambing ya, kambing. Wes, kambing dicempe nggih. Saat niku kambing. Berarti nek diomongke kambing berarti istilah dudu pitik nek judune ayam nggih. Nek pitik berarti cilik. Ya iki bisaten kambing memang ya dudu cempe. Wal walimah tu te walimah jane iku laisat ora ana apa walimah ora niku wajib kan wajib sebenarnya enggak wajib sih. Paman mongko te sapane wong lam yastati kang iku ora mampu sapa man falaisa mongko ora ana iku ale ngatasé man maksudnya falaisa mongko ora ana ale ngatasé man apa maksudnya ai harajun tegese ora ana apa harajun dosa asline falaisa mongko ora ana apa haraj ale ngatasé man jane ya tidak dosa orang tidak mengadakan walimah tidak dosa sih ming disunatke dianjurkan banget. Wa sadaqalan bener sapa Allah Gusti Allah yaqulu nalikane berfirman atau ngendika sapa Gusti Allah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat 'alaiha maktasabat. La yukallifu orang merti-merti orang menuntut sapa Allah Gusti Allah nafsan ing awak-awakan illa usaha kejaba sak kuasane nafas laha kanggo nafas dewek. Orang dibiayai ya wis berarti nggak mampu. Allah nggak menuntut ya di atas kemampuan kita. Sampeyan wis ora usah. Duwene wedhus ya wis wedhus siji walimah ora usah teratak-teratakan ya. Ora usah teratak-teratakan. Sing marake kaken biaya terhadap sound system padi-padi. Wis iku marake akeh. Ya tapi tamune diblok nanti.
Nah, kari ngomong baik anu monggo kersa nggih mriki niki pun dibungkus iki dibeto langsung mboten wonten tempat berteduh. Ya mbok ya. Loh, wingi terjadi loh wayah corona kan. Nang Banyumas itu diwajibkan bagi yang menyelenggarakan acara walimah harus sudah menyediakan berkat-berkat. Orang tamu datang langsung diberi disuruh pulang. Wingi wajib iku nang Banyumas waktu corona wingi yang begegeran. Ih, lucu teman. Berarti barteran padha karo anu tumbas rames. Bali. Tumbas rames. Ya Allah rames 50.000 rugi-ruginya. Sing kondangan. Amplop. Beda nang daerah Jawa Barat, nang daerah Jawa Barat kondangan buka nang tempat. Oh, 15.000. Ditulis Zidan 15.000. Ditulis dibuka di tempat. Wong kene kaget ya. Wong padha melu kondangan nang kono jare. Melu nang kana kondangan amplop diwenger dibuka kan. Oh, 20. Ya Allah ditulis kok. Anu namanya siapa KTP-nya mana? Ya tegel-tegel lho. Berarti kan wis saiki zaman saiki kondangan saiki sudah menyalahi segala-galanya ya. Menyalahi segala-galanya itu. Lah piye mosok kondangan ngono iki jere niati sedekah kok di apa malah dibuat atau dipermalukan di depan umum ya. Nek ngerti dibuka ngene sisa tak isi 100.000 kan komandan gaya mesti ngono. Wah jebule kan nek kondangan seno ya lah premen nang ora ketoni diujare mbok seneng ngono malah dibuka. Walaita lan menawa sapa mujtama'atuna walaita mujtama'atina kok walaita benang amale taksibul aduh di pedhot makna dadi malah kelalen sambungan walaita mujtama'atina jamak mana salib langsung nganggo kasrah lan menawa masyarakat kita al yauma ing dalem dina iki iku tatakhalla sepi sapa mujtama'at an ba'dil adati saking saking sebagiane pira-pira kebiasaan wa taqalid lan pira-pira tradisi mengikuti nenek moyang allati yataqalid lan adat taqifu kang kandhek so apa adat atau allati aifan hale ngalang-alangi ya amamal kasiri ing dalem ngarepe wong-wong akeh minasyababi saking pira-pira canom aniziwaji saking bojo bimujarati tafkiri kelawan muhung ya mikir-mikir fil amwal ing dalam pira-pira bondo albahidati kang ngabotake memberatkan almatlubati kang dituntut liziwaji kanggo rabi sawaun iku padha almahrutai mahar amil walimatu atau acara resepsi awil asasu amil asasu atau perkakas umah al mubalahu kang dibanget-bangetake apa fihi asas ahyanan ing dalam pira-pira mangsa. Mungkin masyarakat kita ya sekarang ini sudah tidak begitu melakukan adat-adat ya seperti inilah gampangannya ya. Ya mergo apa cah-cah sing arep rabi iku cah nom iku lho mikir ki biayane sekang ndi. Ampun nek model walimah ngono iku jan. Aduh. Maharilah. Ya, resepsi lah. Kadang terus sing putus rasane kasih sana kesuwen lah. Ya, banyak loh sekarang karena dibayang-bayangi pikiran biaya yang sangat besar untuk biaya menikah, iku akhirnya ora menikah iku. Akeh cacanan saiki. Ya. Nah, aku biar nikah itu kan gara-gara bukan masalah mikir itu ya entah kenapa nggak tahu jebule harus ditakdir jalan paling mudah begitu karena jebule harus ditakdir. Aku mikir nikah gara-gara apa? Gara-gara ibuku ngendika Zin ngomong aku isih kon golek jebule anak golek ya golek waduh aku ora tau gaul sih ora tau gaul pacaran tak kenal jenenge pacaran aku ora ngerti ya. Jadi piye caranya golek-golek ya golek usaha temenan ya takon-takon ya cari informasi. Biyen pernah dicap bapak iki barang aku
kon kenalan karo penghafal Quran ya wis tau tak cerita kalau iku lah ya lika-likur ternyata judulnya yang pancen jeneng wis judul nek wis judul ku dalah diparingi gampang ora usah kuwatir dadi umpama sampean mondok nang ngene wis umpamane 40 tahun ngono ora apa-apa wis menek tekan judulnya nih ketemu nek ora paling ya wis ora ketemu nah nang dene kan nurut tok ya nek ora pinter kudu ya nek ora salah bener ya ngono-ngono iku tok nek sampeyan jawab ana pertanyaan ora usah wedi salah mergo pilihane nek ora salah bener ya tapi nek senenge ngono tok padha karo wong ora gelem mikir. Lah iya, alangkul paling salah, nek ora salah bener ora gelem mikir ke akhirnya. Ya, itu ketakutan dari anak-anak muda sekarang untuk menikah, ya tidak berani menapak ke jenjang pernikahan ya dikarenakan itu. Mikire kenemenan ya. Wis mulane golek wong wadon sing kira-kira istilah gelem dijak brayan ngono bae. Wong intine jane dijak brayan wis umpamane bojo wadon, tuntutane akeh, jajal aku takon, umpamane kepengen omah megah banget, kira-kira sing nggo turu iku apa omah iku ngono. Ya umpamane gedhe banget kaya istana, kira-kira sing nggo nempatke awak iku apa segedene omah iku apa ora ming sebuse lajure awak tok mbok. Lah iya, genah ngono. Dunya iku niku lho wis. Jadi aja dituruti nemen-nemen. Mulai cara Gus Bah gampang. Orang kok bahagia ya harus dengan sesuatu yang aneh-aneh macam-macam keperluane iku jenenge ngrekasake awake dhewe padha karo apa jenenge gawe bodho marang awake dhewe. Bahagia cukup mestine pamane buka ya cukup sing penting peteng keisi wis bahagia ya wis jan. Enak nek urip ngene iku. Mau wis ngaji muka safari susu tekan kono mbok. Wa lam lan ngerti sira akhi he dulur ingsun ana ijabat dakwati ing satemene ing dadi maf'ule iklam ana ijabat dakwati ing satemene nekani undangan liwali mati nikah maring walimae nikah iku wajibatul ijabati wajib nekani ya wajibatul ijabati kaya wajibil wujud kae istilahnya bahasane mudhof ilaih faman mongko utawi sapane wong dunya kang iku diundang sapa man laha krana walimah walam yujib lan ora nekani atau ora ngijabahi sapa man walam yakun lan ora ana iku lahu kademan apa uzur kana mongko ana iku ale ngatasé man apa ismun dosa ya Yaqali Nabi karena dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza du'ya tatkalane diundang sapa ahadukum salah suci nira kabeh ilal walimati maring resepsi falyatiha mongko becik nekanono sapa man ing walimah jelas diundang nanggon acara resepsi ora gelem nekani dan tidak ada uzur maka dia dihukumi berdosa berdasarkan sabda Nabi idza du'ya ahadukum ilal walimati falyatiha ana unsur amar iku perintah. Wa Abdullah bin Umar lan den critake saking sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu kala ngendika sapa sahabat Abdullah bin Umar kala ngendika sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam tete loro idza tu'ya tatkalane diundang sapa ahadukum salah suci nira kabeh ila walimati ursin maring walimae pengantenan fal yujib ya mongko becik nyembadanono atau ngiyani nekani sapa ahadukum berarti nek resepsi ini bukan pernikahan enggak wajib ya ming bariku di gedeng wong ya resepsi pernikahan kan masalah ono unsur wajib lho maksudnya dari sisi unsur wajib iku sing jadi kita wajib nekani tapi nek nanggon sunatan kan ora iku ya hukumnya dari hukum toleransi akhirnya mbok toleransi ya. Yang tak ceritake dulu itu ada orang yang kalau diundang dalam acara Arab resepsi ini karep sunatan mesti atau gelem teko mesti ku sampai wong niteni dilala temenan tibane wong iku duwe hajat ora teko aku bingung kok bisa ya saya kebetulan kon melu rewang waktu itu kok bisa ora boleh teko jebule padha ngomong karena diundang tau gelem teko jelas banget krungu iku apa mergo wonge nek pas diundang ora tau gelem teko
Berarti apa? Hukumnya hukum karma kaya. Ya, diundang ra teko aja arep-arep ngundang wong kon padha teko gelem. Ngono. Ya. Wes, kadang iku nek ana wong ana undangan pernikahan kok dilala pas lagi puasa piye? Kadang ngono niku. Malah kadang wis siap, aku biasa pas puasa Senin Kamis pamane. Ngomong ngono niku. Tapi aduh besok aku diundang nikah jiran. Lah ora puasa lah. Kadang ngono iku. Ya. Lah mosok acara resepsian ora madang rugi temen wis kon. Nah, biasanya hitungannya kondangan. Iki jujur-jujur nang ngono iku. Realnya seperti itu, reel. Itu memang seperti itu. Wa ijabatu ta'wati hudhawi ngijabah atau nekani undangan li ziwaji kanggone pernikahan iku wajibatun wajib hatta ala shaimi sehingga ing atase wong sing puasa. Tapi syariat ta'ala yakun iki nang kene redaksi take memang semua menggunakan kata syariat. Biasanya kan bisyarti. Iki asing ya, asing kata-kata memang sengaja seperti itu. Kadang kan orang ingin istilah menampakkan ciri khas sayang. Ya, dalam karangan beliau menggunakan tidak kata bisyarti alla yakuna, tapi menggunakan kata syariat yang artinya sama kelawan syarat sama ya. Masdar lah. Syariat ta'ala yakuna kelawan syarat yen to ora ana iku fi ziwaji dalam resepsi pernikahanne apa ayyu mungkaratin didine pira-pira kemungkaran yan hakang ngelarang atau nyegah apa asyarun syara anha saking ayyu mungkarat. Asal tidak ada kemungkaran di situ yang menurut syarat memang enggak boleh ya. Sampai orang yang puasa pun wajib untuk mendatangi. Nang kono madang ora, ya gari nek kowe medhot berarti madang, nek ora madang berarti ora medhot, ya. Tapi sing luwih apik piye? Lah iku kan biasane dilemane ya. Nah, sampean dilemane bukan masalah itu, tapi masalah wis kondangan ora madang rugi ngono. Bedane. Biasane kok. Ya, dilala aku nek seliyane Ramadan jarang puasa dadi ndak ada kendala itu. Ya, paling kendalane pas ora duwe duit kudu kondangan lha iku kendalane. Lah ya nek sampean kondangan nganggo duit apa awak-awak teko jajal. Nek jujur-jujuran jajal sampean acara kondangan nyun sewu niki sengaja kula mriki merga hukume nekani apa resepsi pernikahan wajib kula niki teko tapi kula jan terus terang mboten gadah harta. Kula sing penting ya nuwun donga akan datang sing nikah keluarga sing gadah hajat mugi-mugi niku. Tapi kula nggih madang, ajeng madang. Tegel mboten kira-kira. Tegel mboten. Ora tegel mesti. Lho ora teko. Kadang ana sing nekat. Teko tapi nganggo amplop kosong. Ya Allah. Ya. Jar sampeyan milih dijajal. Amplop kosong apa teko jujur ngono iku. Ayo, anu ora duit, aja ming duit tapi si 3.000. 3.000 tambah nemen. Soalnya kosong karo 3.000 ya padha nemene lah. Ya. Anu terus terang ngono bae. Kono lega ya, kene ya lega, mangane ora keloloden ngono. Nek lho amplop kosong keloloden lho yakin rasane ngono jajal. Ora tau kondangan seno kon, ya. Amplop kosong akeh oret-oretane, aduh nemu nang dalan. Fa Nabi Hurairah ta moko den critakake sang sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa sahabat Abu Hurairah, kala ngendika sapa Rasulullah utusan Allah sallallahu alaihi wasallam, idza du'iyat tatkalane diundang sapa ahadukum salah suci nira kabeh falyujib mongko becik nekanono atau nyembadanono sapa ahadukum. Ya kalau diundang datang. Fa ing kana mongko lamun ana sapa ahadukum iku iman wong sing puasa. Salah cetak iki insyaallah fal yusolli. Nek kowe lagi oleh undangan resepsi pernikahan kok dilalang ngepasi puasa, fal yusolli ya. Monggo teko tapi ndongakno. Salat sing maknane ndonga fal yusolli monggo becik ndongakno sapa adukum. Rasa madang, ora usah dipikir rugi ya. Fal yusolli iki insyaallah dudu qaf. Iki lagi tak delok ya yang saya sudah pelajari ini banyak sekali salah cetaknya cah iki nek sing iki. Aduh. Ya untungnya dipelajari di situ. Saya takut memang kalau udah dipelajari dulu iku mau salah-salah cetak iku marake ruwet maknane. Ya. Artinya tetap berpuasa
Ya fal yusolli itu kan berarti otomatis kamu jangan makan tapi mendoakan saja ngono. Wong sing diomongke apa? Nek kowe puasa, nek sing padha iku nekani kondang, nekani acara resepsi iku puasa, mesti mangan tembe ndongakno nek pancen bener oleh mangan. Dianjurkan medhot. Ndak langsung fal yusolli berarti aja buka. Aja apa? Medhot ngono. Ndongakno sapa ahadukum. Tapi nek upamane wae kana muftiron jelas-jelas lan lamun ana sapa ahadukum iku muftiron yarhamukallah ora puasa ya falyut mongko becik mangan sapa ahadukum. Kalau ndak puasa ya makan, yang baik makan walaupun satu luqmah ya, satu itu umpamane ku fal yusolli ditulis nang pinggir kena langsung dibenarkan di situ tuku tiban paling 5.000-an. Kala ketika sapa Imam An-Nawawi fi syarhi hadzal hadis ing dalam syarah ikilah hadis tentang ingkana saiman mikilo idza tu'i ahadukum fal yusolli mongko utawi maknane lafal fal yusolli iku maknahu kala ketika sapa nyarai hadis fal yusolli kok tak baleni kala ndika sapa Imam An-Nawawi fi syarhi hadzal hadisi ing dalem nyarai ikilah hadis apa rupane hadis fal yusolli kayak tanda kutip ini yang saya maksud kenapa saya berani bilang kalau itu salah cetak ini di bawahnya fal yusolli ndak fal yusolli ndak fal yusolli kala ndika sapa al jumhur iki insyaallah ora jumhur apa iku jumhur ya pakar-pakar ulama ngendikan ngene jumhur saking mim la swab ya kena makna uta maknane fal yusolli iku fal yad'u jelas saiki oh ternyata wong nek lagi nekani resepsi pernikahan kondisine lagi puasa kon ndongake ora terus kowe nek nekani resepsi pernikahan ternyata kowe lagi puasa ya mau masjid salat bukan fal yusolli artinya mendoakanlah sapa ahadukum li ahli ta'ami maring ahli panganan ya bil maghfirati kelawan pangapura ya wong sing padha-padha mangan muga-muga paring ngapura upamane ana kan mungkin yang lain ada yang puasa tapi ra kuat medhot muga-muga oleh ngapura wal barakati lan berkah wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono maghfirah lan barokah di khotam dia bengi iki kayane jam 1 ya. Ora kuat. Jane jebule ambak-ambak banget ya, ambak-ambak banget. Jadi kayaknya pertemuan untuk besok insyaallah sudah khotam mbok tapi muga-muga. Monggo sing ada Bu tilawatil Quran men bisa khotam ngesuk juga hari Selasa besok. Ya, nah orang yang ku tambahi mungkin Rebo yang kok rembugan lah kata wis libur be. Ngesuk wis libur Rebo ngesuk. Lah iya wis libur. Mau dengan sendirinya libur dewek-dewek ya wa aslu sholat iku ta'i asline maknane sholat iku addu'a ndongaake miki buktine termasuk wa minulan iku termasuk aslu sholat iku maknane ya addu'a qauluhu ta'ala utawi dawuh Gusti Allah taala wa sholli alaihim sing dek wis tau dimaknani sholli alaihim sholli bukan alaihim maknane tapi apa lahum ala bermakna apa lahum ndongakno apik sira kabeh sira alaihim maknane lahum ya nang ngarep wis ana iku bukak meneh wakilalan den ngendikake apa sing ngendikake surat at-taubah nama surate utawi sing dikersakake iku as-sholatu salat asyariyatu kang bangsa syarat birruku'i utawa kang den arepake ana sing ngandhake wakilan dadi lucu ana wong lagi nekani resepsi ya ndek tapi kondisine lagi puasa ana sing ngandhake memang bener kon salat nang kene iki lho kilah iki al muradu utawa kang den kersakake iku as-sholatu salat asyariyatu kang bangsa syarat birruku iklan ruku wa sujudi lan sujud ay yastaghilu tegese ketungkul sapa ahadukum bis sholati kelawan salat ada yang mengartikan sholat itu memang benar value sholat itu sholat. Jadi nek nekani resepsi, kowe kok ternyata poso, ya wis nyingkrih dhisit sholat nang masjid apa nang musala sebelah apa nyuwun karo tuan rumah nyuwun sewu kula tak ngambil musolane sekedap.
salat ya liyasula supaya hasil lahu kati ahadukum apa fadluha keutamaane salat. Jadi ya masuk akal nek dengan alasan ini sih ya waliyatabarroka lan supaya ngalap berkah sapa ahlul makani ahli tempat sing nggo acara resepsi mau wal hadiruna lan wong sing padha hadir kabeh. Intine berarti ya apik jane umpamane salat supayane ya keluarga yang sedang mengadakan acara hajatan dan orang-orang yang hadir di situ mendapatkan berkah ya sekarang sholatnya wong sing lagi puasa nekani hajatan. Falyut aim utawi lafal falyut aim utawi lafal lagi komentari lafal iku zahaba berpendapat sapa ba'dul ulama sebagian pira-pira wong alim ila wujubil akli maring wajibe mangan. Falyut aim berarti hukume mangane nang walimah wajib min walimatin nikah saking resepsi pernikahan. Tapi wabaduhum sebagian ulama iku kalang tika sapa badhum bin nadbi kelawan sunat-sunat tok. Jadi teko-teko tok ya, senajan kowe ora lagi puasa, ora mangan ya ora apa-apa, ya ora apa-apa. Hukume nekani acara ngono iku ya, acara ngono iku hukume nekani kan wis kena ya. Tapi ketika mau mendatangi sengaja digawe kencot burung madang berharap di walimahan ada yang dimakan hukumnya piye? Toma Yora biasanya disediake nek ora berarti kebangetan sing duwe ya njaluk bae ngono lho ora usah sini nyuwun sewu sekule tesih mboten nggih. Kula sengaja kencot mboten madang riyin saking griya niku. Ngomong bae. Jane palingane terus terang apa terus terang yakin temenan. Lah ya contoh nyuwun sewu, ya nyuwun sewu. Nek upamane ya sampean ora terus terang ku kadang mau dadi suudzon. Ya, berburuk sangka karo sampean. Terus terang bae. Kenapa kowe ora ngaji? Burung apa kan orang ngerti alasane. Bojo ngaji jane ngapa? Jebule ditakoni nyuwun sewu, janane kula pancen sakit cuman istri kula ora ngeton larane kula niki obate nek kepen ngetos. Ya Allah. Ya, sak apotek digawe kabeh. Ya untuk bukti, jebule kowe mriyong ngomong kae tak ora. Ya mestine sing ngaji ya izin lho, izin. Nyuwun sewu kula mboten saged ngaos amargi sawang sakit. Kan genah. Nek ora kan dadi suudzon. Ya ngerti ku jarku ya Pak Iqbal sehat bae, Yogi sehat bae ora tau keton mengendi apa lagi ngetutke Ibu Ida Dayang apa piye kan aku ora ngerti ya. Lah iya jebule lagi sowan nang apa nang alam gaib ya. Ya ya tunggu. Sapa wae ora si ACBCC ku kan mengko contoh men sampean sing wis kenal bae. Tur wong loro iku kan terkenal ora loro atian ku masalah. Nek loro ati atine dibuang ngono wae kesuwen. Ya ngaji gasakan ini wis wajar ya. Sering tak contohke kiai ku nek gasak santrine dan itu ternyata sebagai motivasi untuk santrinya ya. Ora-ora niat ngenyek sama sekali ndak lah ya. Lah ya upamane ya ki dinyek apa ana terus berkurang ya ora tetep ya. Terus ngono iku ya. Sing biasa ngaji tetep ngaji ngono. Bukan itu ini nggak motivasi mbok menawan jadi tambah sregepe sapa ngerti. Dari sisi mbok yo nek suara guyune ana yogi ini sujarku iki. Aku jarang keton sekarang nek enggak sampe keton jadi ngene keton to, Mbak. Ini kacamata khusus ngene maca, tapi kalau kayak gini kelihatan oh kae. Nek ngene iki ra keton, raine iki raine ora kena. Ya, aku dilomboni kula Raffi, ora ngerti aku. Tapi kan harus ngerti sing mawon ngene sapa asli ya. Pamane Faik pindah nama ora ngerti boleh itu Faik upamane. Ya. Nah kacamata itu kerasa banget saiki tambah apa tuane dadi kerasa banget. Ora ngene burem tulisannya. Lah dokternya bekasi ngomong ini, Anda sudah hukumnya haram makan yang manis-manis. Ngonoke. Yakin. Biar orang sama itu sempat ngapal. Ya. Namun jujurnya Bang, berbukalah dengan yang manis
teh botol sosro ngono kok lho malah jane harum hukume kepriwe disunatke nek buka nganggo sing manis-manis kok alasane wong nek apa jenenge kepen nuruti karepe ya ngono iku ya tapi maksudnya jangan bahasanya kayak gitu ngapa ya lah iya jebule apa dokter iku tetangga kita ujian kuasane mung kono jebule wong kuripan dadi apa dadi dokter langsung gitu wong kuripan jebule apa Mbak lilike malah biyen alune Rembang ya. Ya apa-apa karena kalau mungkin tidak dengan seperti itu saya tidak berhati-hati dalam apa mengkonsumsi manis jadi kadang berlebih. Aku jane ora berlebih paling nek ngombe apa es teh apa iku kan ora gelas gede seni. Kaya buka tok. Ya buka tok ya. Terus ke tak hitung dari 8 lembar lho aja melu ngitung ya wis tak hitung ke 8 lembar iki nek oleh telu kan ngesuk berarti khotam esuk ya sing penting mudeng lah ya dari kita lah milih pendapat sing ndi ya arti wasolli alaihi nang kene salat iku maksudnya pancen kon salat apa ndongake nek nyongdak sependapat dengan yang mendoakan lah ya teko-teko tapi ndongake sing penting karena apa ora sempet lah biasane ora sempet ya dan tempat yang lagi mengadakan hajat biasanya enggak menyediakan tempat-tempat nggo salat enggak ya anu ajeng salat lho nunut niku anu musolane nggih lumayan niku mriku jadi doke datang ya Kala ketika sapa Imam Nawawi fi syarh Muslimin ing dalam syarah kitab Imam apa syarah Muslim titik loro ngendikane ngene wa idza qila lantat kalane den ngendikake apa biwujubil akli wajib mangan umpama kita menggunakan pendapat yang kalau kita mendatangi resepsi maka fal yutim itu artinya hukum makan di resepsi tadi wajib sebatas berapa berapa banyak kita makannya minimal faqallu mongko ta sithik akal iku lukmatun sak pulukan ya sak pulukan jadi sampai nanggon apa prasmanan langsung comot wae karo tangan juga lawo sisan kuwi wong liya ora doyan lah yo tangan sampe cukup segong ini iki lho orang nganggo piring lho mulak sak pulukan ngapain datang nganggo piring motor-motori malah sengasa-asa anu saya niki ngalap kesunatan. Ditultulke nang jangan. Sisan niki ngalap kesunatan. Niku mboten ngalap kesunatan gendeng jenengan. Sing nunggu prasmanan mesti kesu karo sampean. Wong ya senenge maca redaksi apa jenenge teks kitab letterlek yang ngene iku akhire ya. Apa adanya. Mbok ya ana kepantasan kepatutan barang iku kudu dienggo ya. Sapulukan ya ora terus ora nganggo piring ya sepiring ora apa-apa nganggo piring tapi njukut sedidik bae. Ngono lho. Diomong sapulukan temenan praktek. Wala tanzamu ulan ora wajib ing ahadukum apa ziyadatu tambah ora mesti. Jarang wong sing nekani acara hajatan mangan sapulukan. Ya, sak piring satene 6. Ya, senajan wis disogi apa? Disogi timun ditubles-tublesno nanggon telu. Pelitem menyang kondangan 6. Lho. Ya, ora apa-apa, paling didelengno tok. Ya. Kadar ora apal sampeyan iki men. Ya. Li'anna ukrana satamen ahadukum iku yusamma diarani sapa ahadukum diarani akilan ing wong kang mangan. Di satu pulukan atau satu apa jenenge bahasane? Satu emplokan. Nah, enak banget. Satu kali apa sih? Suapane didulang. Nah, ana bahasa liya kayane aku mandan kalingan tapi kelalen. Apa? Cantong. Yo gitu. Nek kondangan kowe ngerti paling akeh enteke kok, ya. Nek arep kon ndereke aja yo yakin entek. Nah iya. Pulukan becentong. Lah iya. Centong ukuran opo iki?
Tanggamu kok stop. Wes, wala ya jibulan ora wajib. Ala shaimi ngatasé wong kang poso apa al iftaru muka. Wis sing poso-poso bae, kondangan-kondangan bae niati sedekah. Wa istahabulan den sunatake lahu kadhe shaim apa zalika mengkono-mengkono iftar. Ingkana lamun ana sapa shaim iku ya lamu ngerti sapa shaim ana sahibal walimati ing sak temene wong kang anduweni acara resepsi iku yasyuku krasa abot alaihi ing atase sahib apa siamuhu puasane dianjurkan medhot kanggone wong sing puasa nekani acara hajatan nek upamane si tuan rumah merasa berat ya Allah pisan-pisane menggonku jago ya madang lah nyicipi kek opo kan puasa kok jan ora ngomong gayane ndak sih tapi ngomong ngono kan berarti ada jan jane kowe ya beneran ya bener men aku bisa dibenarkan ketika berbuka lah ya terus kata apa yang pantas lagi ya lah iya walam yakun lan ora ana posomu puasane shaim iku fardhon fardu yang penting puasanya bukan puasa fardu jangan main-main dengan puasa fardu kalau lagi puasa fardu jangan kalian kondang-kondang terus medhot kalau ngendika sapa Nawawi Imam Nawawi fi syarh Muslimin dalam syarah kitab Muslim titik loro ngendikane ngene iki sing jenenge tinggal satu koras iki satu koras bahasa nanggon kurasatan latifatan atau karasatan latifatan syair ini namanya satu koras tinggal satu koras ya wa amma shaimu anapun utawi wong kang poso iku fala khilafa mongko ana perbedaan iku maujud anahu ing satemene shaim iku la yajib ora wajib alaihi ing atase shaim apa lumangan lakin ing kana tetapi ini lamun ana apa saum iki apa saum iku fardhon fardu lam yajuz mongko ora wenang lahu kadhe shaim apa laklu mangan ya ulama enggak ada yang berbeda pendapat kalau orang yang mendatangi hajatan lagi berpuasa ya tidak ada hukum wajib dia makan ya tapi kalau umpama puasanya kok puasa fardu malah dia enggak boleh makan artinya enggak boleh memutus puasanya ya istilahnya medhot enggak boleh dan al fardhu karena satemene fardu iku la yajuzu ora wenang apa al khuruju metu minu saking fardu karena kita lagi melakukan fardu ya enggak boleh keluar wa kana lamun ana apa saum gawe dhewek ana iku naflan sunat jaza mongko wenang apa al fitru muka wa tarkulan ninggal fitr kalau puasanya puasa sunat silahkan medhot monggo ora ya monggo Baik kana mongko lamun iki toleransi ben disebutke. Mongko lamun ana apa tarku, ya. Tarku artine tetep poso bae iku ya syuku berat apa tarku ala sahibi ta'ami ing atase wong sing andene pangan tegese wong sing ngundang ya falafdhalu mongko utawi kang luwih utama iku al fitru muka. Kalau memang merasa berat tuan rumah kamu terus ndak makan ya lebih baik kamu medhot bae lah. Wa ilalan lamun ora ya syuku fa itmamu shaumi mongko uta nyempurnake puasa diteruske puasa wae iku sing luwih utama jenenge khobar ora perlu disebutkan karena sudah maklum mergo mono ala sahibi ta'ami fal afdalu nah, otomatis berarti sing dibuang apa al afdalu ya ma yahillu lirrajuli min zaujatihi ya sing anak-anak kecil mohon tidur dulu ini saatnya kalian tuh tidur. Ini bahasanya sudah anak-anak besar ya. Sing gede aja malah sing turu kewalik. Men ngerti sing arep nglakoni kesunatan dhisik apa sing cilik dhisik yang ngono sih. Wong kan masalah nikah itu siapa saja silakan yang kira-kira mampu ya dari sisi finansial maupun secara pribadinya sudah siap boleh kan kemarin malah dianjurkan. Ma utawi iki ku barang ya hilu kang halal apa malir rajuli kadhe wong lanang min zaujati saking bojo wadone rajul ya hilu halal lir rajuli kadhe bojo lanang apa ayastamti'a istamta'a yastamting ya yen to ngalap suka sapa rajul ya istilah gramak-gramak lah bahasa kasar adu jan nom-nom ya
enak temen iki bahasane. Ya sembuh apa lah. Istimta ngalap suka, bahasa sing alus yang ngalap suka iku. Sapa rajul bikuli syai'in kelawan sakabehane suwi-wiji min zaujati saking bojo wadone rajul ilama kejaba barang. Warada kang tumeka apa syar'u syara' binahyi kelawan larang atau ngelarang anu saking masorohatan kelawan jelas, kecuali syarat sudah jelas-jelas melarang hal itu. Kalau suami istimta terhadap istrinya apapun boleh, kecuali yang dilarang oleh syarat. Ada yang dilarang walaupun istrinya sendiri, yang haram ada loh jare. Fayahilu mongko halalahu kaduwe rajul apa ayu jami'ah yen to jima bahasa kasare. Sapa rajul zaujatahu ing bojo wadone rajul bi ayyi kaifiyatin kelawan endi-endi cara tingkah model syaa kang karep sapa rajul mukbilan hale madhep wa mudbiran lan hale mungkur ya wis ora usah diperjelas ngono takon karo si gedhe lah ala jamin ate ngatasé lambung wis ora genah ora usah paham anak kecil ndak usah paham wis ora usah paham temenan tak tidoke syarita ta ayyakuna kelawan syarat lho jarku ora ono bahasa iki ini nih. Jadi saya minta kitab ini saya memang belum tahu isinya dulu kemarin. Nah wong kesempatan saya untuk kesininya kebetulan orang ngepasi baik kok tetap angel temen ya. Terus ketika saya lihat Rizkuna membuat postingan di itu ya, di Facebook saya milih 2 tapi saya belum lihat isinya nang kono ming disambul-sambulin tok. Aku pesen iki Kang, jajal Kang. Ya. Ujarku khusus meng istilahnya apa jenenge hadiah pengantin ya tidak sampai ke arah ini. Saya nggak punya bayangan sampai ke arah ini. Ya. Mulane iki sing caciri-ciri ora paham ora apa-apa. Ya, ora apa-apa. Temenan. Nek sing gedhe ora paham ya jane ora apa-apa ngerti yo. Ngono iku jenenge ilmu laduni. Jere ngono iku ilmu laduni bisa karepe dhewek ya. Tapi syaratnya iki, syarita ta'ayyakuna kelan syarat yen to ana apa zalika mengkono-mengkono ayu jamia iku fil qubuli ing dalan ngarepe wong wadon maksudnya. Wala takuna lan yen to ora ana sapa zaujah iku haidon haid. Ya, kalau lagi haid berarti kan padha karo lampu merah. Ya qaulillahi krana dawuh Gusti Allah azza wa jalla. Wa yas'alunaka 'anil mahiyy qul huwa adza fa'tazilun nisaa fil mahiyy wa la taqrabuhunna hatta yadhhur fa idza tatahharna fa'tuhunna min haitsu amarakumullah innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Wa yas'aluna kalan padha takon sapa muslimun ka ing sira Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anil mahidi tentang haid. Ya. Qul jawab sira Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa utai mahid iku azan reget kotor. Fa'tazilu mongko nyingkriya kondisi kotor ya. Geser disit mung masjid kayak mung musala kayak ya atau kamare pisah ngono, kamare pisah ya. Mongko nyingkriya sira kabeh anisa nyingkriya ana tegese menghindar dulu anisa ing pira-pira wong wadon fil mahidi ing dalam kondisi haid wala taqrabuhunna lan aja marak sira kabeh hunna ing nisa hatta yadhurna sehingga pada suci sapa nisa. Jadi kalau sudah suci baru, kalau belum jangan. Fa iza tatahharna mongko tatkalane wis suci sapa nisa fa'tuhunna mongko nekanono sira kabeh hunna ing nisa min haitsu amarakum saking dinggon perintahkum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah. Innallaha satamne Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Gusti Allah at-tawwabina ing wong sing padha tobat wa yuhibbu lan demen sapa Gusti Allah al-mutatahhirina ing wong sing padha suci-suci kabeh. Ya diusahakan. Tapi kan kadang nyun sewu nanti juga ada yang dibahas di belakang. Kadang kan orang karena istilah punya kebutuhan biologis itu terus bagaimana ya, bagaimana antisipasi atau istilah biar tidak sampai disalurkan ke yang nggak salah, yang nggak diharamkan. Itu tadi istimta dibolehkan. Istimta tapi kan terbatas kalau lagi haid ya, terbatas.
ya, kecuali ya ma baina surati war rukbati, ya, kecuali itu. Bahkan ada sing mandan istilahnya ya agak longgar, berarti isna'u kulla syai'in illa nikaha. Illa nikah diartikan ilal jima, ya. Ada yang mengatakan seperti itu. Ya, kan agak longgar ya, karena itu kebutuhan orang yang sudah berkeluarga, yang sudah mengalami gampangane karo bojone iku akhirnya menjadi kebutuhan kaya harus ngono. Kalau tidak ya akhirnya mbok ngasih menyalurkan ke yang haram atau yang dianggap gak benar menurut syariat, ya. Iku. Jadi nanti ada solusinya tetap. Wa kadzalika lan kaya mengkono haid ora oleh dipereki, ya. Iza kana tetkalane ana sapa zaujatu bojone rajul iku nifasan lagi nifas. Fa inna mongko satemene zauja iku tahrumu haram sapa zauja ale ngatasé rajul, sama. Berarti kalau dilihat dari sini pertanyaan dari orang-orang sahabat tak gampangane jane, ya, sahabat-sahabat Kanjeng Nabi takon tentang haid iku artinya takon tentang kondisi perempuan kalau lagi haid, ya sejudune barang, wong wedon kan ana nifas barang. Walala sailan lan menawa-menawa wong kang takon iku yasalu takon sapa sail ma ing barang yahilu kang halal apa mak lirajuli kadhewe wong lanang atau bojo lanang min zaujatihi saking bojo wadone rajul idza kana tatkalane ana sapa rajul sapa zaujah iku haidon haid. Mungkin saja yang ditanyakan, yang bertanya ini, apa yang halal bagi suami dari istrinya ketika istrinya lagi haid. Wal jawabu tawi jawabe ini lho sing halal. Yahilu halal lirajuli kate bojo lanang apa takbiru zaujatihi ngambung bojo wadone rajul wa ing kanat senajan ana sapa zaujah iku haidon haid, lagi haid apa. Wa idza rajala tatkala ning ngarepake sapa rajul mubasyarataha ing tetemu kulit zaujah, maksudnya apa? Aistidhanaha, tegese ngrangkul lah, yang ngrangkul apa mek lah, ya, ngrangkul ta maksudnya ngrangkul zaujah fala baksa mongkorono bahaya iku wujud bidzalika kelan mongkono masyaallah. Lah kepengen ketemu kulit ya monggo, cuman apa? Syarita ta'ala yujami'aha, kelawan syarat yang tak orang jima. Bahasa kasarnya orang mensetubui sapa rajul ha ing zaujah madamat selagi ne ana sapa selagi langgeng sapa zaujah iku haidon lagi haid, ya. Wa alaihi lan iku wajib ing atase rajul, ya, boleh digawe jar majrur biasa bukan isim fi'il. Isim fi'il juga bisa iku lanture nahwu. Wa alaihi lan tepono sira wa alaihi lan tepono sapa zaujah ngono. Ya qurati. Tapi nek wa alaihi lan iku wajib ngatasi zauj kok zaujah. Wa alaihi lan iku wajib ngatasi zauj qabla dzalika ing dalem sadurunge mengkono-mengkono mubasyarah, sebelum istilah mek-mekan lah, bahasa sing kecuali yang diharamkan. Ayak murah utawi yen perintah sapa zauj zaujah tahu ing bojo wadone zauj perintah ai antat tazira ing yen to sarungan atau nganggo jarit lah, nganggo izar, nganggo penutup, dari kata izar itu, ya. Yen to nganggo penutup sapa zaujah tastura tegese nutupi sapa zaujah auratah ing aurate zaujah, auratnya ditutup dulu, ya. Kalau dengan suaminya kalau lagi haid khususnya sebenarnya auratnya jadi ikut tok nek nang ngarepe suamine, ya. Tapi kena lagi haid, jadi akhirnya ma baina surati war rukbati, ya. Mergo nek melebihi itu berbahaya kang sing lanang. Wa zalika utawi mengkono-mengkono antat tazira alasane genah kan, ya. Khaufan krana wedi, khaufan krana wedi, khabare ya jane khaufan iku, ya, iku khaufan krana wedi jenenge apa? Mansub bin zaid khaufit akhir iki, ya, khaufan lil khaufi. Wadzalika ta mengkono-mengkono antat tazira iku khaufan krana wedi, gawe kranane niate ana lame, jadi sing dadi khabar iku jar majrur jan asline, tapi diwaca nasab dengan melepaskan huruf jar minal wuqu'i saking terjerumus atau tumiba
fil mahdzuri dalam perkara sing dilarang. Tujuan daripada kenapa auratnya disuruh untuk ditutup ketika mau mubasyarah dengan istrinya, karena ditakutkan nanti malah jatuh ke yang diharamkan. Mergo apa? Eling nang hadis nomor 2 Al-Nawawi. Karoi yar'a haula hima yushiku ayar ta'fi, ya. Jadi nek wong angon nanggon tempat sing dilarang, ya, per karo tempat sing dilarang, nanti dikhawatirkan bok-bok terus angon apa mlebu nanggon sing dilarang. Ya iki sama. Nah, terus ngantisipasine nganggo jarit apa nganggo sarung pokoke aurate ditutupi. Tapi kan berarti kan tetap secara biologisnya kan tetap mandan terpenuhi lah ora pati nemen dadine ngono. Jadi ana solusine. Fa'an umil mukminina tetap garwa-garwane Kanjeng Nabi mesti terus disebut dengan umil mukminin. Men go tenger dadi kepenak. Dadi nang dawuh-dawuh hadis sekali lagi kana umil mukminin mesti garwane Kanjeng Nabi. Rupane Aisyah ta Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Qalat ngendika sapa ummul mukminin ngendikane ngene titik loro, kanat ana sapa ihdana salah suci kita istri-istri kane istri-istrine Kanjeng Nabi maksudnya. Iku idza kanat tatkalane ana sapa ihdana iku haidon salah cetak iki haidon bukan khaidon. Untuk tulisannya haidon. Lagi haid kok dilala fa'arata mongko ngersakake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngersakake yarhamukallah ayyubashiraha ing yen tetemu kulit sapa Kanjeng Nabi ing ihdana amaroha mongko perintah sapa Kanjeng Nabi ing ihdana perintah antat tazira ing yen to nganggo penutup atau sarungan atau nganggo izar nganggo jarit lah sapa ihdana fi fauri haidatiha ing dalem gancare atau istilah lagi banter-bantere haide ihdana. Kebetulan nek dilala Kanjeng Nabi lagi ngersakake iku, bukan Kanjeng Nabi nuruti syahwat loh. Ini jadi kadang Kanjeng Nabi melakukan hal seperti ini itu untuk bisa jadi hukum. Jadi nek umpaman umat kok dilalah ya, lagi mengalami yang sama seperti ini kan jadi tahu oh ternyata yang penting tidak melakukan itu kan ya. Jadi jangan kita sampai suudzon Kanjeng Nabi kok ngersake dene kersane. Ndak seperti itu. Jadi intinya pengajaran kepada umat ya, biar tahu ojo terus lah bojone haid wong ayate genah-genah ya. Fa'tazilun nisaa fil mahid. Ojo merek-merek ya wis lah. Jajan bae lah. Aduh, naudzubillahi min dzalik. Ya. Setelah memerintahkan untuk menutup sumayubashiraha nuli tetemu kulit sapa Kanjeng Nabi ha ing ihdana. Ya. Iku Kanjeng Nabi tetap menjaga, ya menjaga banget. Sing intine jare ngajari karo umate jan. Ya. Ternyata yang masih boleh istilah menyalurkan biologis tapi ya cuma sebatas itu. Ya, sebatas itu. Qalat ngendika sapa Sayyidah Aisyah wa ayyukum utain di sira kabeh iku yamliku bisa menguasai sapa ayyukum irbahu ing syahwate ayyukum kama kana kaya oleh ana sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yamliku miliki sapa Kanjeng Nabi irbahu ing syahwate Kanjeng Nabi. Irbah iku syahwat ataupun kebutuhan biologis itu ya. Artinya mana coba kalian yang bisa menguasai syahwat kalian seperti halnya seperti Kanjeng Nabi iku lho ya. Wa makna yamliku irbahu tapi pengertiane yamliku irbahu iku maknane yamliku miliki tegese nguasani sapa ayyukum syahwatahu ing syahwate ayyukum. Wal irbu te maknane iku alwaqaru hajat atau butuh ya, kebutuhan. Guys. Jadi ya mending lah ono sing kena mengurangi orang teman banget syahwate iku dengan cara seperti itu ya. Wa Anas bin Malik lan ceritake sang sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu apa sing diceritake annal yahuda sak temene wong Yahudi
Iku kanu ana sapa al-Yahud, dulu itu orang-orang Yahudi ya. Ini di samping pengajaran terhadap umat juga biar berbeda dengan orang-orang Yahudi. Orang-orang Yahudi kalau istri-istrinya lagi haid itu betul-betul mereka duduk bareng nggak mau, makan bareng nggak mau. Terus kayak wong kotor-kotor temenan, ya. Itu beda sekali kan genah. Iku kanono sapa Yahud iku laya jlisuna ora gelem ngancani lungguh sapa Yahud mal haidi sartane wong sing haid fi baitin ing dalam omah siji. Wala yakuluna lan ora gelem mangan sapa Yahud bareng karo wong sing haid, wala yashrabuna lan ora gelem ngombe sapa Yahud bareng karo wong haid. Kala ngendika sapa Anas bin Malik, ya. Fatu kira mongko den tutur apa zalika mengkono-mengkono anal yahuda kanu la yadrisuna dituturake lin Nabi marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa anzala mongko nurunake sapa Allah Gusti Allah ing ayat wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adza fa'tazilun nisaa fil mahid wis maknane maulah. Faqala maka ngendika sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam ngendikane ngene isna'u agawe sira kabeh kula syai'in ing sekabehane suwiji-wiji illal jima'a kejaba jima. Silakan kalau istri lagi haid lakukan apa saja boleh, yang penting enggak ituan lah, enggak begituan. Wala yahilu lan ora halal li rajuli kate wong lanang apa ayat ayat tenekani sapa rajul nekani zaujatahu ing bojo wadone rajul nekani fi duburiha ing dalam dalan burine rajul sapa zauja ya fi duburiha dalam dalan burine zauja nyun sewu bahasa kasare ya SILIT itulah ya wis jangan itu. Ya qaulillahi karam Nabi sallallahu tabaraka wa taala nisaukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum. Nisaukum utawi wong wadon ira kabeh iku harsun minangka ya tempat nandur ya lakum kanggo sira kabeh fa'tu mongko nekanono sira kabeh harsakum ing tempat nandur ira kabeh anna syi'tum hale kepiye karep sira kabeh sing mau dibahasakan dengan oleh silakan mukbilan mudbiron ya ala jambin silakan, cuman syaratnya sing penting yang jalan belakang jangan diapa-apakan olah kasarannya. Surat Al-Baqarah ya ayat 223. Wala yahilu lan ora halal rajuli kate wong lanang walaqad qala lan teman-teman lan demi yakti teman-teman ngendika sapa al mufassiruna pira-pira ahli tafsir ya ngendikake tentang dawuh nisa hukum harsul lakum dawuh iki wis genah ana maknane iki dhuwure ya mahallu zar'ikum maknane harsul lakum ya iku panggonan nandurira kabeh panggonan gogo cara mbiyen ira kabeh alwalata ing anak. Kala ngendika sapa Ibnu Abbasin, sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, al harsu tamanan al hars iku maudhiul waladi panggonane anak. Faktu harsakum utawi dawuh faktu harsakum maknane mahallahu tegese panggonane hars ya mahallahu tegese panggonane haras wa huwa utawi mahalluhu iku al-qubulu dalan ngarep bukan yang belakang. Annasyitum maknane anak kaifa syitum hale kepiye karep sira kabeh mukbilan mudbiron au ala jambin silakan bahkan qaiman silahkan ya arep kepiye bae monggo. Annasyitum berarti suka kamu min qiyame nyatane ngadeg waku ngitilan jagong wati jahe lan turun miring baik balen lan madhep baik balen lan mungkur silahkan. Wal ayatu utawi ayat iku nazalat tumurun apa ayat rod dan krana nolak liqaulil yahudi maring ucapane wong Yahudi. Jadi ada orang Yahudi mengatakan man utawi sapane wong atakang nekani sapa man imra'atahu ing bojo wadone man golek nekani fi qubuliha ing dalam dalan ngarepe imra'ah tapi min jihati duburiha iki salah cetak bukan za tapi ra min jihati duburiha saking arah burine
imro'ah. Ini dubur yang ini bukan jalan belakang, ya, bukan SILIT itu bukan. Ya, bahasa kasar men gampang pahami lah kesuwen, ya. Bukan SILIT, tapi dubur di sini mana lewat arah belakang. Wis usah dipikir. Nah, diterus-terus ke saru kok dadine kok, ya. Ini paham jawab lah. Ja'a mongko teko sapa al waladu anak iku ahwala juling corong biyen. Corong biyen cara bahasa siki Jerman biyen kerah. Ya, kero. Ya, kerah. Juling kaya biyen corong biyen. Corong biyen siki kewalik kaya. Ya, itu berdasar ini. Orang Yahudi mengatakan kalau suami mendatangi istrinya, ya, walaupun dikubur tapi lewat belakang, itu nanti anaknya akan menjadi juling, ya. Katanya madhepe kono, tapi jebule kono sing dilirik ngono. Ku juling kok ngono? Kerah. Wan Jabir bin Abdillah lan ceritakan sang sahabat Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhu. Insyaallah salat cetak meneh. Apa annal yahuda kat mau beono ale kabeh iki ora. Cetakane iki mau mulai awal wis tak omong kayane akeh sing salah cetakin nang lembar-lembar sing mburi kok. Iku kanat ana sapa Yahud iku takulu ngucap sapa Yahud. Jadi akeh mulane dianggep muannas ngono. Sekelompok orang Yahudi. Titik loro ngucape ngene, "Iza ataita tatkala nekani sira almar'ata ing bojo wadon min duburiha saking arah buri." Iki arah burine. Jadi kalau yang saya maknai arah buri itu maksudnya bukan dubur yang artinya SILIT bukan, tapi dari belakang. Tapi kalau saya artikan dubur biasa berarti dubur SILIT memang. Ya. Fi qubuliha ing dalam jalan ngarep imro'ah, summa hamalat nuli meteng hamil sapa imro'ah kana mongko ana sapa waladua anake imro'ah iku ahwala kero atau juli. Kala ngendika sapa sahabat Jabir, akhire zalat mongko tumurun apa ayat nisaukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum misalnya maknane iki. Ya, salah satu maknane. Wa Nabi Hurairah talan ceritake sang sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anin Nabi sang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Titik loro la yang luru ora paring rahmat ora kersa mirsani ora paring rahmat sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla ila rajulin maring wong lanang jamaah kang jima sapa rajul imra'atahu ing bojo wadone rajul fi duburiha ing dalem dubure. Sekali kalau saya mana dubur berarti asli memang dubur itu dubur imra'ah, tapi nek tak manane dalan buri itu bukan duburnya ngono, lewat jalan belakang, beda ya. Gusti Allah ora arep mirsani maring bojo lanang sing mensetubuhi istrinya, tapi yang disetubui itunya, ya, jalan belakangnya ya apa? Duburnya itu. Ya. Nauzubillah min dzalik. Wan Khuzaimah bin Sabitin lan ceritake sange sahabat Khuzaimah bin Sabit radhiyallahu anhu. Kala ngendika sahabat Khuzaimah, kala ngendika sahabat Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam, innallaha satamene Gusti Allah iku la yastahyi ora isin sapa Gusti Allah. Nek ora ana ya loro berarti la yastahi ya, bedakan saja tapi maknanya kembar jane. Umpamane ya loro la yastahyi ini kan satu, la yastahi kedua-duanya berlaku. Ora isin sapa Gusti Allah minal haqi sang perkara hak salah samaratin kelawan telu pira-pira ambaran sampai diulang 3 kali. Ya. Kalau perkara hak Allah tidak akan malu ya mengatakan dengan apa adanya. La ta'tu sing diucapkan 3 kali di ngendikaken nang Gusti Allah. La ta'tu aja nekani sira kabeh anisa ing pira-pira wadon fi adbarihinna ing dalam pira-pira dubure nisa sampai 3 kali. La ta'tu nisa fi adbarihinna, la ta'tu an-nisa fi adbarihinna. Wa Nabi Hurairah talan den critake sang sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Apa sing diceritake ana nabiya satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa an-nabi ngendikane titik loro. Mal'unun iku dilaknati man utawi wong ata kang nekani sapa man imra'atahu ing bojo wadone man kuli nekani fi duburiha ing dalem dubure imra'ah
suami yang mendatangi istrinya di dubur istrinya maka dilaknati. Naudzubillah. Wa idza rajalan tatkala ngarepake sapa rajulu bojo lanang ayu jamia ing yen to jima sapa rajul imraatahu ing bojo wadone rajul ya golek jima aksara kelan luwih akeh min maraten tinimbang sepisan ya ping 1000 apa ping pira ku carane piye mudeng ngono ya fi anin ing dalem mangsa wahidin kang siji ya di malam yang sama kepengen melakukan lebih dari satu kali yusanu mongko den sunatake lahu kaduwe rajul apa ya tawadhu ayan tawudu sapa rajul kalau kita lihat di kitab-kitab menikah ya terus apa Qurratul Uyun jelas diterangkan alasannya sekalian karena apa ayat anasyata akhirnya menjadi lebih semangat lagi ya jadi semangat meneh ngono jare nek wudu apa ayat tawadhu ayan tawudu sapa rajul summa yu'awidu nuli baleni sapa rajul aljimaa ing ngono ya Fa Nabi Sa'id Al-Khudri monggo den critake sang sahabat Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abu Sa'id titik loro kala ngendika sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam ya titik loro ngendikane idza ata tatkala nekane sapa ahadukum salah siji nira kabeh ahlahu ing bojone ahadukum bojo wadone suma arada nuli ngarepake sapa ahadukum ayang utang yen to bali sapa ahadukum bali ku mengulang lagi bukan terus bali mengumah ya fal yatawaddo mongko becik wudu sapa ahadukum ya ronde pertama selesai maka kalau mau ke ronde kedua ya harus wudu dulu ya ora jagongan nang pojok terus dianu tukang iku ora kaya tinju nah ini kalau sudah sampai ke hukum zaujah ala zaujiyah diingat ini yang perlu kalian pahami ingat ini kalau ada hak istri atas suami hak istri atas suami umpamane ngono berarti yang harus memperhatikan betul itu suaminya bukan istrinya engko kewalik iku sing marake rame nang rumah tangga biasanya ngono saling menuntut hak masing-masing nah ini kan hak istri atas suami berarti sing kudu mikir tenan suami nih ya istri jangan menuntut kalau bisa ya menuntut sih hak sih bener tapi sing marake rame iku biasane lah engko nek ana hakuz zauji ya hukukuz zauji ala zaujatiha sing weden iki kudu mikir temenan ngono ya insyaallah rumah tanggane beres temenan jangan saling menuntut hak istilahnya tapi berusahalah saling bisa memenuhi hak lawan jenisnya ya aku sih ra mudeng tapi kayane ngono kayane ngono wes ya jam 11 aku takon jam 11 jadi ngomong nggih jam 10 aku pengen kelingan kon jam 11 kene kurang jawab jam 11 nggih ngono aku takon jam 11 jarku ra mandeke biasa jam 11 oh iya jam 10 nggih mulai hitung ring 1 loro melu bae seneng wae telu papat 5 deneng papat nggih papat lah insyaallah rampung kok kimi ki oleh 6 kok siji loro telu lho boleh telu tok cek kok Gusti ya nah serapopo lah ya ya 2 kali kan pertemuan ya rampung kok biasanya ping pindho ya wallahu insyaallah bismillahirrahmanirrahim subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi